midhangake bumbu sing do kurban. Napa kemawon sing kula lan panjenengan lampahi kagem nyengkuyung setunggalipun kesaenan, insyaallah kula lan panjenengan nggih badhe kebahagiaan. Insyaallah nggih. Pramila monggo sareng-sareng niki gawene awake dhewe wong sak RT ngawontenaken kurban estu nyuwun panyengkuyung donga paestu ugi pambiyantunipun. Nggih. Lan estu mbok bilih wonten pangandikan pemanggih ingkang magayutan kalian kelancaran kegiatan kurban wonten ing Mushola Nur Hidayah kita kanthi asta kekalih nampi masukan lan saran saking Bapak Ibu sedaya. Salajengipun ugi pamatur nuwun ingkang mayu-ewu makathah-kathah kita aturaken dumateng Bapak Ibu calon shahibul kurban estu sampun kepareng mitados dhateng kula lan kanca-kanca takbir Mushola Nur Hidayah derek kurban wonten ing Mushola Nur Hidayah menika. Estu mugi-mugi amanah saking Bapak Ibu calon shahibul kurban samangke saged kita tuhoni, saged kita lampahi kanthi donga lan pangestu Bapak Ibu sedaya mugi-mugi tansah pinanggih lancar wilujeng barokah saenipun sedaya shahibul kurban anggenipun sama kurban tansah katampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala pinangka celengan ganjaran benjang wonten akhirat. Salajengipun estu ugi kula lan panjenengan mugi-mugi tansah pikantuk karidhan saking sanipun Allah Subhanahu wa taala lan alhamdulillah menika kaking kanca-kanca panitia kurban ling golek hewan kurban nggih sampun pikantuk. Nggih pramila alhamdulillah bilih kantun wekdal ingkang boten dangu kita estu ngambali nyuwun panyengkuyung donga pangestu lan pambiyantu saking Bapak Ibu sedaya. Mbok bilih mekaten kirang wicaksana anggen kula matur estunipun. Mbok bilih niki sing do tindak mriki napa wonten beto payung to nggih? Kathah sing mboten beto payung to? Insyaallah mengke le ngaji rada suwe. Insyaallah nggo tombo adem. Nggih Pak Saiful ya dereng rawuh, mugi nggih saged tindak mriki sinasa Jawa. Wabillahi mekaten kathah kirang lepat ing pamrenten kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agunging panuwun kula aturaken dumateng Bapak Lestari Abdul Hamid. Adicara ingkang salajengipun nggih punika waosan tahlil dumateng Bapak Ketut Sutresno Alisman wekdal saha papan kula sumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridho ilah bisawati Rasulillah sallallahu alaihi wa dzurriyyati wa ashabi jami'am al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa tamadari wa imahani minal anbiya'i wal mursalin wa awliya wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i musannifin wa jami'il malaikati muqarrabin wa qaribin wa ila arwahi abin adam wa aminah wa amatana salabaina wa syailal mulfatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa tamanna jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ayamin wa tamanna sayyidina Abdul Qadir al Jailani qata sirwais sa'ilal mulfatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وتنادري وإنgan sekal bulan tengah Jawa saya maghrib yang ketirih haji madil kabrasih sebagar tiga rawati masjid sengo Raden Rahmat sunampai Raden Mantem sunampai Raden Said sunampai Raden Sanin sabsotut Sarai Hidayah Sarai Hidayatullah Sunan Gunung Jansami Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Wa tamalatirati wa yasimai dalha rasimah nur iman mangga surat wa iman sibah ya Abdullah sibah karat sibah kabrak tunggal kabrak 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 wa tamala sibah biai Ahmad Abdul Faqih wa tamala sibah biai Eksana sari wa tamala Samsudin wa tamala biai Habib Mazman Jamil Minam Jami'a al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Wa tumlatirati ingkang cekal bakal dusun semen wa tumlai jamil mina wal mu'minat wal muslimin aslimat sumah khususun ila arwahi sedaya arwahi ingkang matur hadir majelis Jami'a al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Assalamu alaikum lidah bilil bala wa musibah li hadil zaman Assalamu alaikum Jami'a al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbighfirli wa li walidayil mu'minina amin La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ahad Allahus samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Bismillahirrahmanirrahim Ahad Allahus samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd Bismillahirrahmanirrahim Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbighfirli wa li walidayil mu'minina amin Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم استغفروا كان غفارا أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي وعلى آله وصحبه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم استغفر الله الغفور الرحيم استغفر الله الغفور اللهم صل على سيدنا محمد أمن تعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله أي لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أجمعين Subhanallah wa bihamdi Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdi Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdi Subhanallahil azim Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajma'in Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajma'in Barakallahu al-Fatihah
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirah jamaah pangaosan ingkang kula hormati, mangkaten kala wau adicara waosan tahlil. Mugi-mugi kanthi waosan tahlil kala wau saged mahanani dumateng kula lan panjenengan sedaya. Dumateng Bapak Kecuk Sutresno Alisman kula aturaken matur nuwun. Bapak Ibu jamaah pangaosan ingkang kula hormati, adicara salajengipun nggih punika adicara inti pangaosan, ananging saderengipun mlebet adicara inti pangaosan wekdal badhe kasisek kangge adicara istirahat utawi sumene. Mbah menawi samangke saking kadang pramuladi ngaturaken unjukan saha lampiranipun, Bapak Ibu jemaah pangaosan sumangga kapurih ngrahapi kanthi mardikaning penggalih. Tan kangge ngregengaken swasana saking grup Mushola Nur Hidayah badhe ngaturaken sholawat. Pramila dumateng grup sholawat Mushola Nur Hidayah wekdal saha papan kula sumanggaaken. Suwarga tansah mengolawanging dicawesake kanggo sapa wae sing kuat imaning lan becik amaling rikala urip ana donyane swarga tansah mengolawanging dicawesake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amaling rikala urip ana donyane. Imam ar-rusli ya sanadi anta babullah muktamadi fa bidunyaya wa akhirati ya Rasulullah hud biadi tikan suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tikan suwarga regane murah nanging akeh sing wegah tuminta becik angel lakone akeh konyone lan rintangane sing kuat imane selamat uripe ya Imam ar-rusli ya sanadi anta babullahi muktamadi فبدنياي وآخرتي يا
pirang-pirang tumindak tuso pancene gampang aja turuti godane setan sing ngajak marang kesesaran ya Imam Ar-Rusli ya sanadi anta babullah muqtamadi فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي walinge Kanjeng Sunan sing eling lan waspada urip ning alam donya kabeh bakal musnah pituture Kanjeng Nabi iku kabeh saka Gusti yen wis krungu swara adzan enggal padha sembayang coplak-coplak suweng ing kerenter mampu ketundung kutel pak empolerane sapa guyon delekake sir pondele kopong sir pondele kopong coplak-coplak suweng ing kerenter mampu ketundung kutel pak empolerane sapa guyon delekake sir pondele kopong sir pondele kopong agama aji pusana aji ning neraka yen kabeh nyembah Gusti gampang ribah lo jinawi tantram ayam negeriku tantram ayam bangsaku sirati rajaya dening ran lebur dening pangak suci coplak-coplak suweng ing kelenter mampu ketundung kuter pampolerane sapa guyon delekake sir pondele kopong sir pondele kopong coplak-coplak suweng ing kelenter mampu ketundung kuter pampolerane sapa guyon delekake sir pondele kopong sir pondele kopong Muhammadun basharun lakil bashari Muhammadun basharun lakil bashari bal huwa kal yakuti bainal ajaib bal huwa كالياقوت بين العجائب محمد بشر كالبشر محمد بشر كالبشر بل هو كالياقوت بين العجائب بل هو كالياقوت بين العجائب wajib anak nang wong tuwa kudu nganggo tata krama wajib anak nang wong tuwa kudu nganggo tata krama tindak tunduk kang prayoga una-uni aja sembrono tindak tunduk kang prayoga una-uni aja sembrono Muhammadun
بشرا لك كالبشر بل هو كالياقوت بين العجم بل هو كالياقوت بين العجم kan sekolah kutu mangkatan ngaji kan sekolah kudu mangkat Dikon ngaji kudu ngerti saben waktu kon sembayang sira kabeh wajib tumandang saben waktu kon sembayang sira kabeh wajib tumandang Muhammadun basyaran laka كالبشر محمد بشرا لك كالبشر بل هو كالياقوت بين العجم بل هو كالياقوت بين العجم ayo para kanca-kanca saben sore mangkat ngaji ayo para kanca-kanca saben sore mangkat ngaji lamun sira ora ngaji nganti tuwa ora ngerti lamun sira ora ngaji nganti tuwa ora ngerti Muhammadun basyaran laka kalbashar Muhammadun basyaran laka kalbashar bal huwa كالياقوت بين العجم بل هو كالياقوت بين العجائب صلوا على النبي محمد Bapak Ibu ingkang kula hormati, mboten ateges kula ngambil kamartikan Bapak Ibu sedaya ananging gandeng wekdal sampun sansaya dalu pramila wekdal semene kula suwun. Adicara ingkang angka gangsal nggih punika inti pangaosan pramila dumateng Bapak Kyai Saifuddin wekdal mirunggan kula sumanggaaken. Tala'al badru alaina min saniyadil wada' wajaba syukru alaina mada'a lillahi tala'al badru alaina min saniyadil wada' wajaba syukru alaina mada'a lillahi sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsadana ila ta'atihi wa zazarna ma'siyatihi. Asyhadu alla ilaha illallah iqraram biwahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan binubuwatihi. Assalatu wassalamu ala man arsalahullahu bidinil
billahi minas syaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bi khairan fa yufaqihu fiddin wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para rawuh, para kakung kasasan Allah Subhanahu wa taala, linangkung ngarsanipun para sepuh sesepuh dalah kasepuhan ingkang estu kita bektosi, kita antu-antu menggah barokah doa dalah pangestunipun ngarsanipun Bapak Takmir Mushola Nur Hidayah sedaya ingkang estu dereki, ngarsanipun Bu Dukuh tindak mboten niki Pedukuhan Semen ingkang kita dereki, Bapak RW, Bapak RT ingkang tansah kita dereki, Bapak Ibu sedaya jamaah ingkang fa insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Adem ya Bu. Monggo sareng-sareng kita unjukaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun luberke rahmat hidayah saha maunahipun dhateng kita sedaya sak temah dalu niki udan gluduk ning awake dhewe isih diparingi saged tindak pengaosan. Mugi-mugi kanthi rahmatipun Allah sing tindak tansah diparingi tetep iman Islam, diparingi sehat kewarasan, diparingi rejeki ingkang halal barokah, syukur sing kathah, sing kagungan utang muga-muga iso nyaur. Keluargane sakinah mawaddah warahmah, putra wayahe sholih sholihah. Binjing sak mangsa pungkasan husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Sholawat dalah salam mugi kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita dereki sunahipun saha kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Bapak so Ibu jamaah ingkang estu kula hormati, nyuwun pamunten niki ayo kula rada watuk-watuk sithik. Kula iki jan ket wau ki dereng anu. Wah, nggih. Wis ket bar sripah lunga terus lalai sore wae ngaji Jawa. Ayo wis watuk-watuk sithik. Bapak Ibu jamaah kang estu kula hormati, setengah saking
perkawis ingkang kedah kita syukuri ingkang ndadosaken sababiyae kula njenengan sedaya pikantuk lubere rahmate Gusti Allah bejo donya tekan akhirat boten sanes kejawi tetepe iman saha Islam. Mila ngajeng wau kita aturaken dawuh dalem Allah Subhanahu wa taala wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja pisan-pisan awake dhewe niku benjing seda kejaba netepi iman saha Islam. Nikmat sing paling gedhe nikmat sing paling ndadosaken awake dhewe niki pikantuk bejo punika nggih niku wau iman saha Islam. Perkara sehat ya kadang-kadang jene wong urip niku ya cok diparingi sehat kala-kala diparingi rapate sehat. Nggih napa mboten? Lek jenenge bondo dunya wah kipase Kang aku lek adem yo kula niki alergi dingin nanti lek adem niku cok lek bondo dunya ya kula njenengan sedaya niki kadang-kadang diparingi akeh kadang-kadang diparingi sithik nggih napa mboten sing panen brambang duwite akeh sing panen lombok duwite akeh sing tukang buruh macul ya ora patek akeh ning kadang-kadang kados ngaten punika kebahagiaan wong urip ning alam donya kuwi kadang diparingi susah kadang-kadang diparingi bunga niki wong urip ning alam donya ning lek jenenge tetepe lek tetepe iman Islam niku ampun ngantos tumrap kula njenengan sedaya niki aja ngantek kadang-kadang punika ndadosaken awake dhewe niku lena perkara munggah mudhun ya wis kodrate kula njenengan sedaya nggih napa mboten kadang munggah kadang mudhun ya jenenge wong awak ning Allah Subhanahu wa taala kanthi sifat rahmah sifat kawelasanipun punika selagi Allah iman lan Islam niku isih nang dada isih wonten ing ngarsa kula njenengan sedaya insyaallah peluang kebungahan keberkahan kabejan tansah dicawiske ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Bu
Tandha-tandhane tiyang punika dipun paringi tetepe iman saha Islam niki tandha-tandhane tatkalanipun piyambakipun nindakake perkawis ingkang soleh alhamdulillah anget bismillahirrahmanirrahim yo ngapunten nggih alhamdulillah tandha-tandhane tiyang punika dipun paringi kanugrahan tetepe iman saha Islam niku tatkalane nindakake amal kabecikan piyambakipun ngraosaken raos ingkang bingah umpama wayahe lapanan alhamdulillah engko lapanan bungah napa mboten senajan jawah ya senajan udan ki lek wong bungah mboten ndadoske masalah mboten ndadoske halangan kagem nindakaken umpama wayahe nindakake ibadah salat atine bungah lek umpama Pak Lestari napa Pak Eli Jemikan pun Allahu akbar Allahu akbar kilek wong atine bungah umpama nyongket songkete di elehke umpama lagi nonton TV TV-ne di pateni umpama lagi ndelok HP HP-ne di pateni njuk tindak musala nderek berjamaah kira-kira ngoten niku dereng niki padahal tandha-tandhane wong iman Islame punika subur makmur ngrembaka wonten ing manah kula njenengan sedaya perkawis awal soleh punika dipun tampi kanthi bingah napa malih perkawis-perkawis sing diwajibke dene Gusti Allah mila monggo saged-sagete mbudidaya kanggo nggayuh kabejan sing diparingke Gusti Allah donya tekan akhirat kita milai bangun saking awak kula panjenengan sedaya seneng nglakoni amal soleh khususipun perkawis ingkang dipun syariatke dening agami kaya dene salat berjamaah
Oh tenan kok Bu, Pak. Wong niku lek ahli salat jamaah. Insya Allah janjine Gusti Allah wong kuwi bakal diparingi kecukupan hajat-hajatipun. Amin Allahumma amin. Umpama wayahe nek sumbangan endi lalai iso nyumbang. Umpama nyuwun sewu duwe utang, umpama lho niki ya. Wayahe nyaur insyaallah iso nyaur. Umpama duwe hajat arep ndaftarke anake sekolah, insyaallah iso. Ora ana perkara sing ndadekne piyambakipun gerah utawa ndadekne piyambakipun khawatir. Niku mboten enten. Ning nggih niku wau tetkalane tiyang punika ahli salat jamaah. Lah enteng ya Mbah nggih. Enteng napa ora? Bu, jenengan ki ahli jamaah mboten? Kula kemutan sejarah sahabat Sauban. Sahabat Sauban punika sahabat Kanjeng Rasul ingkang saben dinten salatipun punika teng sop ngarep dhewe. Piyambakipun manggenipun wonten ing sop ngajeng kiyambak. Setunggalipun wekdal sahabat Sauban punika mboten ketingal. Ora ketok ning sop ngarep dhewe niki. Njuk Kanjeng Rasul punika elik cerawake dhewe. Sauban ki kok ora ketok jamaah ning sop ngarep dhewe iki nang ndi ya? Ditangkletke. Cara Mbah Lestari ya takok Mbah Simin kok ora ketok nang ndi ya? Iki kok ora ketok entek ya. Lajeng enten salah satunggal sahabat dugi ingkang ngendikaaken kula mboten pinanggih kalih Sauban punika sampun saktawis wedal Kanjeng Rasul. Mbok dikaruhke sehingga sahabat Sauban punika dipuntileki dikaruhke kok ra ketok jamaah ning sop ngarep dhewe iki nandi ya Sauban iki. Mbasan dipun karuhke jebulna daleme Sauban punika tebih sangke tebihe saking masjide Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat sing nilai iki sangker leren-leren ping bola-bali lek mlaku goleki nilai Sauban punika wau. Mbasan pinanggih teng daleme Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun ngapunten Bu, niki kula kadhawuhi Kanjeng Rasul ken weni saudari Sauban. Iki kok mboten ketingal biasanipun piyambakipun sok salat jamaah teng sop ngajeng kiyambak. Niki kok saantawis wedal mboten ketingal. Garwanipun nggenipun mangsuli nyuwun papunten Pak,
niki garwa kula Sauban anggenipun boten nderek jamaah kranten ketimbalan sowan ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Jebulna Sauban niku leren jamaah niku krana seda. Mongko omahe sangke adoh lek Mbah Sumingan cerak. Ner niku Mbah ngopit diglundungke ngeten tekan. Mboten usah diselah rasa diurip kuwi tekan. Mbah Eli Jemikan niku sangke cerak melih. Mila monggo kita budidaya nggayuh kanugrahane Gusti Allah. Punika nomor setunggal kita gayutaken kalian kekuasaanipun kanugrahanipun Gusti Allah sing duwe rahmat, sing duwe sehat, sing duwe rejeki, sing duwe tentrem punika namung Gusti Allah. Nomor loro kantun usaha ikhtiar kula panjenengan sedaya. Ning sing nomor siji dibangun ingkang temenanan, insyaallah wong Gusti Allah niku kuwasa para rawuh. Kajembaranipun punika bakal diluberke dhateng kula njenengan sedaya. Monggo pokoke nyuwun sewu senajan kanthi sak sagete sak gedugane amal-amal soleh punika kita tindakaken. Syukur kita punika tansah budidaya nglampahi salat gangsal wekdal punika kanthi berjamaah. Amin Allahumma amin. Yakin mawon jenengan monggo kita cobi salat jamaah 40 dina. Yes. Kaya ngene lek teng masjid nika lho nggih. Ini deh. Ning ngene ra diwajibke ya. Ya paling boten maghrib isya subuh. Musola dikebaki kaya lek lapanan ngeten iki lho. Maghrib isya subuh. Engko gendingan niki karo Gusti Allah bakal diloberi rahmat kawelasan berkah. Insyaallah sing nandur brambang dilalai paringi apik. Regane dilalai paringi larang. Umpama sing nandur lombok nggih ngoten niku. Sing bebakulan nggih ngoten niku paringi laris bathine akeh. Lha niku. Awake dhewe kadang-kadang sing rawani lak niku ne. Muraqabahe karo Gusti Allah niku lho sing rawanine niku dan. Usahane ikhtiare pun banting tulang ibarate lho nggih. Sirah dinggo napa suku dinggo sirah. Awan dinggo bengi wis ora ngerti awan bengi ngoten ana. Ning muraqabahe karo pangeran niku kirang. Awake dhewe niku kadang-kadang. Sehingga napa? Lubere rahmat kawelasan, lubere kanugrahan punika kadang-kadang nggih kirang. Nah niku. Mila para rawuh monggo sak saged-sagedipun kita ajak-ajak nggih. Kita ajak-ajak monggo dibudidayakan salat berjamaah. Lek empun swayah adzan Mbah Simin wakale swayah adzan iki ndang ceket menyang teng musala. Wong Kanjeng Nabi niku nate disuni pirsa. Ya Rasulullah,
Duh Kanjeng Rasul cara Jawane dos pundi jenengan benjang saged mangertosi saged niteni dhateng umat panjenengan nalika benjang wonten ing yaumul akhir. TKI sebab umat menungso ket awal tekan suk dina kiamat niku sangke kathahe. Lah Kanjeng Rasul nggih namung setunggal. Kanjeng Nabi Muhammad niku ya mek Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam tok. Takoni pripun jenane iso niteni dhateng umat panjenengan besok ana yaumul kiamah. Kanjeng Nabi jawab besok ana dina akhir umatku ki ana tandane. Ana tandane. Tandane napa? Punika ana ing wedanane punika wonten nure fi asari sujud. Krana labete sujud ngersane Gusti Allah. Benjing wedanan kula njenengan sedaya niki bakal wonten cahaya. Wonten nur sing bakal ketok nalika nang dina akhir. Ning nggih niku wau benten-benten. Ana kalane kasamsi mencorong kaya dene srengenge. Nalika malaikat tanglet Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengan sinten? Kula Mbah Simin. Daleme gendingan. Umpama takoni, "Mbah, kok jenengan wedanane mencorong kaya dene srengenge? Niku amalane jenengan apa?" Mbah Simin sok mendel niku bathuke jawab, "Kula punika cok nindakaken salat jamaah wonten ing musala Nur Hidayah. Saderengipun muadzin dugi, saderengipun adzan, kula pun iktikaf pun lenggah wonten ing musala Nur Hidayah. Dadi sadurunge adzan niku pun mendel teng mriki ngentosi muadzin, ngentosi jawab suarane wong adzan. Niku benjing teng yaumul akhir mencorong kaya dene srengenge. Tentune lek sing luwih padhang dijikuk dhisik dilebokke swargane Gusti Allah. Ketok dhisik dhewe. Oh Mbah Simin monggo. Jenengan nika sekeca-sekeca teng swarga won. Benjing ki ngoten niku. Ning nggih wonten kalanipun wedananipun tiyang punika kalkomari mencorong kaya dene rembulan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengan sinten Bu? Kula tiyang gendingan, Pak. Kula tiyang gendingan. Jamaah musala Al-Falah Nur Hidayah. Jenengan kok pading mencorong kados ngoten menika. Nggih. Kula ngeten niki sebab tetkalane musala niku pun adzan. Nalika kula nglampahi perkawis masak ya kompore kula pateni.
umpama pas nyongket nggih kula delehke hak pene njuk kula berangkat nyang musala nderek salat berjamaah. Niki lho Mbah, sesuk padang teng mriko. Mlebune swarga ya nomor 2 njuk dijikuki. Ki umat Muhammad dilebetke swargane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Ing mangka jarakipun mangsa ana ing yaumul akhir punika minimal punika gangsal atus taun. Dadi Simbah Simin mencorong kaya dene srengenge mau umpama nang swarga wis 500 taun. Wis cara ngentekne ingkung wis ora kena diitung. Ngono. 500 taun niku suwe to nggih. Ngomong ngombe dawet wis pokoke Mbah Simin enake ger singsot nang kono. Lek kacak 500 taun njuk agek mlebu sing kaya dene rembulan nika wau. Sing nalika krungu adzan njuk menyang wonten ing musala. Niku. Sing nomor 3 enten sing kelip. Kadang ketok, kadang boten. Kalkawakib kaya dene lintang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengan sinten Mbah? Kok wau ketingal njuk ical melih? Njuk ketingal ajeng kula puruki kok ical melih. Njuk niki pas ketingal tak cekel. Cek jenengan sinten? Kula nggih tiyang gendingan, Pak. Aning kok kelap-kelip benten kalih sing ajeng-ajeng wau Mbah nggih. Arang kula niku nggih salat. Ning lek teng jamaah ya kala-kala kadang ya lek mboten memeng nika ya menyang. Lek pas memeng ya nggih teng griya. Ning salat Mbah nggih salat. Mulakno bathuk kula nggih mencorong. Ning nggih mek kelip-kelip. Oh monggo Mbah mlebet swargane Gusti Allah. Ketok tanda-tanda umate Kanjeng Nabi. Ning kaceke nggih niku wau. Kirang langkung gangsal atus taun melih. Sing ning ngarep wis turu kasur empuk, wis mangan enak. Seneng-seneng karo midodari. Nah, sing kelip-kelip lagi timik-timik agak menyang gitu. Mila ampun ngantos dados kawula ingkang boten saged wonten titenane. Kok nek glibat-glibet ireng iki kaya nek wong uduk ta iki. Arep ditakoni kaya glibet ireng diketne ora ketok meneh. Nek ireng-ireng semliwar wong Assalamualaikum. Wis ora jawab ilang. Kasane jawab Waalaikumsalam. Jenengan sinten? Kula nggih tiyang gendingan. Ane kok mboten ketingal nggih karang ngoten nate menyang. Kula niki nggih cok mireng Pak, nang mboten menyang. Nggih salat mboten. Jenengan agama napa Islam? Nah nek kok sremiwar simir ora ketok. Mboten nonton titenane. Asari sujute punika mboten wonten. Mila monggo para rawuh sedaya ingkang estu kula hormati. Wong kula njenengan sedaya gesang alam donya niki mboten dangu, nggih to? Nggih napa mboten? Tiang sepure nyandake urip ana donya ora selawase amung kaya wong kang
ibarat mampir ombe omah asli suwarga kanggo kang padha iman utawa neraka kanggo kang nurut setan Salli wa sallim daiman ala madad Salli wa sallim daiman ala madad wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada salli wa sallim daiman ala madad salli wa sallim daiman ala madad wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada. Bapak so ibu ingkang asih hormati urip nang donya niki mboten sangu ibarate kur kaya dene wong mampir ngombe lek dibanding karo akhirat iku mboten enten apa-apane mila diaturke sak mangsa niku kaya dene 500 taun lho suwe tenan to menika nang donya niku mboten dangu pramila saking punika mumpung nggih mumpung kita sih diparingi kanugrahan kesempatan kita ginakaken sak sae-saenipun wonten ing surat Yasin Gusti Allah dawuh inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma wa asarahum ingsun Allah bakal nangekake wong-wong sing wis padha mati lan ingsun Allah nulis wa naktubu ma wa asarahum nulis lalakune wong-wong sing padha urip nang alam donya iki wa asarahum lan labet-labete amale wong ning alam donya mila kanthi dasar dawuh punika awake dhewe kedah tansah ihmud yen solah bawa solah tingkah kula jenengan sedaya ning alam donya niku ditulis karo Gusti Allah labet-labete amal niku ya ditulis umpama awake dhewe niku awan-awan korodok selo noleh mburi omah umpama kok enek blabak nganggur nduk digrajeni njuk dipakoni dadi meja njuk digawa nang musala kon nggo ngaji kira-kira
ndamel meja punika wau pikantuk pahala mboten? Oleh. Lah tetkalane meja punika wau dinggo ngaji. Sesuk ya nggo ngaji meneh. Sesuke ya nggo ngaji meneh. Saben-saben dinggo ngaji niku kita nggih pikantuk cepretan pahalane. Wa asarahum lan labete amale dhewe niku ditulis karo Gusti Allah. Mila lho nggih. Kanthi dasar punika njuk kula ya ngicok gawe reka-reka. Iki men pahalane ngalir terus. Sing penak iki gawe meja ngaji wae ya. Kula cok produksi meja rekal. Dadi lek jenengan pengen mengalir enek labete lek ra iso gawe jenengan tumbas. Awan tuku ngen kula awan delek ning masjid atau musala. Apa ning tempat-tempat TPA. Labet punika bakal ditulis dening Gusti Allah. Oh aku duwe rezeki rada kacek iki. Aku tak tuku sandal jepit, sandal musol, sandal swaluh tak dekek ning musala ben peranti dinggo wong sing sandale apik eman-eman lek teles lek wudu men nganggo sandalku. Tak dekekne nang musala. Selami sandal punika dinggo karo wong nggo wudu awake dhewe ya oleh kecepretan pahala. Amin Allahumma amin. Deniku para rawuh. Inna nahnu wa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma wa asarahum. Kuasa Gusti Allah punika. Insyaallah kanthi amale awake dhewe sregep ngaji, sregep jamaah, sregep sedekah, senajan mbuh sepira apike niku bakal diitung dening Gusti Allah, diregani dening Gusti Allah. Kanugrahan janjine Gusti Allah dipun paringi bungah donya tekan akhirat, paringi tentrem donya tekan akhirat. Mila para rawuh kita ajak sak mampune awake dhewe, sak gedugane awake dhewe kita tindakaken amal soleh niki insyaallah sekedhak malih mangsane tiyang ibadah kurban nggih. Niki pun do siap-siap dereng. Monggo kita siap-siap. Umpama iki rung iso Pak Ali utawa Mbah Pak Kecuk aku iki rung iso. Aku tak titip sik genepane sesuk taun ngarep. Nah, sesuk taun ngarep tak genepi. Titip separuh. Sing separuh taun ngarep. Nah, saged, Mbah. Iki aku titip seprapat Pak Kecuk. Esuk muga-muga 4 taun genep. Nah, 8. Niku pun ditang dening Gusti Allah. Pun diregani dene Gusti Allah. Ini alhamdulillah Depok enten 7 nih, Pak. Depok pun enten sapi 7. Wis meningkat nih. Alhamdulillah. Dadi muga-muga kula njenengan sedaya kalebena golonganipun tiang-tiang ingkang pikantuk kabejanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Sregep jamaahi, sregep ngajine, sregep amal soleh. Mpun mboten usah dipenggalike sithik napa akeh. Mboten usah dipenggalike. Napa niku
sae napa mboten Gusti Allah sing pangregani piyambak. Gusti Allah sing bakal mbarek piyambak. Insyaallah senar kene punika sih ana tetep iman Islam wonten ing dadane bakal diparingi kajembaran dening Allah. Dunyane diparingi bungah, benjing akhirate tansah diparingi swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Benjing pungkasanipun diparingi bejo lamun balastra ing pungkasane ora kesasar rolan sukmane dikadang Allah swarga manggone utuh jasate uga ulese utuh jasate uga ulese ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa daraji atfataya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Bapak Ibu jamaah ingkang estu hormati mekaten ingkang saged kita aturaken mbok bilih wonten atur ingkang wonten jubrana astana namung ngapunten mugi-mugi kanthi kathahipun donga kula njenengan sedaya kalebet naganipun ewanipun umat Muhammad ingkang ngahaki kabejan donya dumugi akhiratipun. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan abina mahwa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunsina biha min jamil ahwal wal afat wa ta'dilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'alat darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa ajdadina wa masyaykhina wa zawjatana wa auladana wa jama'atana jamil muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Allahumma anzil alaina ilman nafi'an ya fatahu ya alim. Allahumma iftah qulubana wasrah sudurana waghfir dzunubana ya ilahana anta maksudana wa ridhoka matlubana atina mahabbatika wa ma'rifatah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten saking kawula kita mukasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadirin wal hadirat jemaah pengaosan ingkang minulya, makaten kala wau menggah edaring tausiah pengaosan ing dalu punika mugi-mugi hikmah ingkang saged kapetik migunani tumrap panggesangan kula lan panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Dumateng Bapak Kyai Saifuddin kula aturaken agunging matur nuwun. Dongkap adicara pungkasan nggih punika panutup pramila sumangga adicara pengaosan ing dalu punika kanthi waosan hamdalah kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula ingkang dherekaken lampahing titi laksana wabilih kathah kalepatan saha kekuranganipun kula nyuwun lumturing sih samudra pangaksami. Pungkasan ing atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah ala Taha Yamani Syafi'il khalqi fi yaumil qiyamah. Salatullah ala Taha Yamani Syafi'il khalqi fi يوم القيامة شفيع الخلق في يوم القيامة صلاة الله على طه اليماني شفيع الخلق في يوم القيامة صلاة الله على طه اليماني شفيع الخلق في يوم القيامة شفيع الخلق في يوم القيامة دعوني فالذي أهوى دعاني وأبدلي من البشرى بشرى على ما دعوني فالذي أهوى دعاني وأبدلي من البشرى بشرى على ما وأدهر لي غمي صوت المعاني يكينا عندما كشف اللسان يكينا عندما كشف اللسان صلاة الله على اللهم صل عليه. طه يماني شفيع الخلق في يوم القيامة صلاة الله على طه اليماني شفيع الخلق في يوم القيامة شفيع الخلق في يوم القيامة دعوني فالذي أهوى دعاني وأبدلي من البشرى بشرى على ما دعوني فالذي أهوى دعاني وأبدا من البشرى بشرى على ما وأدهر لي غمي صوت المعاني يكينا عندما
كشف اللسام يقينا عندما كشف اللسام صلاة الله على طه يماني شفيع الخلق في يوم القيامة صلاة الله على طه اليماني شفيع الخلق في يوم القيامة شفيع الخلق في يوم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله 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 يا الله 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 يا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله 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 يا الله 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 يا الله ربي إني يد صفات العادية قائم هنا أريد عادية ربي إني يد صفات الله يد صفات الله العالية قائم بالحين أريد يا الله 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 يا الله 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 يا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله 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 يا الله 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 يا الله الصبح بدا من طلعته والليل تجا من وفرته الصبح بدا من طلعته والليل تجا من وفرته الله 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 الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته الله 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 الله
بشريعته كنز الكرم مولى النعم هدي الأمم بشريعته بشريعته أسكن حسابي كل الأرامي في خدمته الله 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 يا الله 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 يا الله الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الله